prayoga lungguh sembah pangabektinipun tiyang sepuh sanget kula tampi mugi dadosaken teguh pangkuanan kula lan boten kathah lempit salam taklif kula tampi dumawah ing sesami-sami sawetawis wedal dipun sekecaken mboten kiranging sekeca kiri sembah pangabekti kula mugi konco kanjeng bocah prajurit tak tampa gawe renone penggalih ora liwat ujas dikutapan sanget anggen kula nampi mugi dadosaken teguh kayuhanan kula kanjeng sakwise jeng sira atur sumpah pangabekti jur kepiye jejiban duh kanjeng anggen kula netepi jejiban naliti sedaya pisawanane prajurit kala sampun pepak ander setunggal kemawon boten wonten prajurit ingkang godhangaken kursi palungguhanipun kanjeng kaya ngono menika leres yen pancen aturmu kaya ngono pakaryan kang becik lestari sik men tinulat kabeh kawula lan magangan anyar ana ing Kabupaten Penarukan ngaten iki penakno anggon wangsul dateng dika pepunden kula Bapa Resi Walang Sungsang dawuh pangandika nggih kula kinten Bapa Resi Walang Sungsang sampun mangertosi sedaya pagesanganipun kawula kula wiwit pucuking ngarga mandhap ing parang pradesan minggahing Kutaraja menika mboten wonten kekiranganipun nanging tasih wonten raos tandha pitaken salebetipun batos kula
ngenani bab menapa nggih monggo kula aturi paring dawuh mbok menawi kula saged nderek ulun rembah ngenani kekiranganipun anak anggir tunggul wulung anggenipun jumeneng adipati wonten ing Penarukan nggih. Nanging saderengipun kula nyuwun pangapunten wonten ngersanipun Bapak Resiwalang. Nggih. Menika magepokan kalih kapribadenipun Bapak Resiwalang susah. Kok ngaten? Aturan besok. Saben-saben dipati tunggul wulung menika asok upeti tondo panungkul ing ngriku tansah ndika candhek boten wonten ginanipun ngendikanipun Bapak Resiwalang Susang kula asok upeti menika ingkang dadosaken gumun batos kula napa ingkang Bapak kajengaken dados panjenengan dereng ngertos dereng saben-saben panjenengan badhe asok upeti tembung menderenge pajak wonten menika Demak leres kula saha lan kula candhek nggih menawi panjenengan atur upeti setor pajak wonten ing Demak menawi kula mestani kados nguyai segara muspra nglempara kok saged kados katen damangka penarukan menika kabawah perintahan Demak Bintara ngertos nggih nanging katuran pirsa nggih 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 panjenengan jumeneng adipati wonten ing Kabupaten Penarukan menika peparingipun Sultan Trenggono menapa sinten nggih menika saking Sepaling sinuwun Prabu Brawijaya monggo Majapahit brubuh ingkang jalari tiang-tiang Demak lho Majapahit brubuh panjenengan kok mendelke mawon monggo panjenengan saged bukti menika paring dalem sinuwun Brawijaya Majapahit tur malih nggih Sultan Trenggono menika mboten sultan ingkang sah jalaran piyambakipun mboten ngregem partisara serat waos Kasultanan Demak saking pintere para wali saking pintere para diwan ulama ingkang nunut gesang kalih Sultan Trenggono pangutak ngatike pinter menawi saged tiyang Nuswantara kedah ngrasuk agami Islam kula niku angger krungu jeneng Islam kuping kula niku gatel jane layak saben kula sowan rikala semanten kula ketingal tansah dipun kiwaken lararan benten kapitayan leres ageman kula pun benten kalih tiang-tiang itu pramila nggih sak enak-enake tiang dipun rehaken anggo enak tiang ingkang ngerehaken tur nata utawa ngatur lho panjenengan menika gagahe gagah jaduke jaduk kok trima direhno Sultan Trenggono nek cara kula umpami bapa kados pundi nek cara kula wiwit dinten menika monggo kula aturi nguwalaken sambetan Penarukan lan Demak penarukan kersane Penarukan Demak kersane Demak kersa mandireng pribadi matur suwun saderengipun menawi to boten wonten Bapak Resiwalang kedaw-dawan den kula dedeku wonten ing Demak Bintara boten wonten ginanipun lah jalaran penarukan menika peparingipun Sinuwun Prabu Brawijaya
Leres yer. Pramila saking menika Nggih. lajengaken ngendikanipun Bapa Resi Walang Sungsang. Dipun sekseni sedaya kawula ing penarukan saha Bapa Kiambak. Ari kalenggan menika penarukan kedahipun dados penarukan Demak kersane Demak. Sak menika kula balelo. Leren. Nanging Pripun yer? ing mangkenipun menawi wonten napa-napanipun kula suwun kanthi sanget jiwa lan raganipun Bapa Sabiyantu sawetahipun dumateng kula. Ampun kuatos. Ampun alit penggalih. Menawi wonten pengamukipun utawi mboten trimanipun wong-wong Demak. Baik kula tuwa, kula lak derek tumandang nggih. Apit. Roronggung Prabasmi Kanjeng Pati Tunggul Ulung. ngantos karaya-raya miyak Rayu sentana wonten ing penarukan. Menika lengak napa wonten kawigatosan durung Kanjeng Dipati Tunggul Ulung. Tenanipun kula nampi dawuh ngersa dalam Kanjeng Sultan ingkang supados tumapak wonten ing Kadipaten Penarukan. Mung badhe nanjaken jalaran sampun pinten-pinten palenggan Kanjeng Dipati Tunggul Ulung boten ngabyantara wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Wonten menapa Kanjeng Dipati? dados anggen boten sowan kula menika sampun dados pirembagan sedaya saka guru lan Dipati Pemancat wonten ing Nggih, mawon Cih. Doroku sedaya kala wau sampun kula dodho. Kula jarak Sampun jinarakan. Tunggul Ulung boten badhe suwajanop. Boten wonten ginanipun kula suwan wonten ing Demak. Umpami to kula asok upeti utawi pajak. Lung prayog kula damel mangun kadipaten kula Kiambak. Belum. Penarukan menika rak taksih bawah perintah wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Langkung pas lan parayogi menawi penjar saben pendak warsa asok kula pawetu wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Kula atas menawi to penarukan menika kabawah perintah. Kula saking menika wiwit sak menika monggo matur kondur wonten Demak unjuk atur menawi to penarukan kersane penarukan Demak lan Demak Tunggul Ulung balelo Balelo. Balelo. Kere kok. Kanjeng Tunggul Ulung Roronggung Prabasmi balelo. Mongko tembung balelo menika wurung tan wurung badhe nuwaken perang ingkang ageng. Kula trimut penarukan menika mung sak kabupaten. Demak menika negari ingkang ageng kathah kawulanipun kathah dipati Pemancat ingkang sami lengkuyung wonten ing Demak Bintoro. Monggo perkawis menika kula aturi derek kula sowan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Ing mangkenipun menawi wonten menapa-menapanipun kula badhe bantu lan Kanjeng Tunggul Ulung. Roronggung nadyan to penarukan mung sak kadipaten. Penarukan badhe kula tata sak lembaring nyawanipun. Aturan wis penarukan menika mboten sipani remani Sultan wonten ing Demak. Nanging menika peparing Sinun Prabu Brawijaya pramila kula ngwalaken pamrentahan. Penarukan kersane penarukan Demak kersane Demak. Sampun cetharan gamblang sedaya kula sampun dipun rancang saderengipun. Kula ngertos menawi boten selak batos panjenengan
dan badhe mangsulaken kajian wonten ing Majapahit. Umpama ya apa kowe kowe? Kanjeng Tunggul Wulung Prabu Semiti. Naik Kanjeng Tunggul Wulung boten kesosokan wonten Demak Bintara. Kapeksa penaran badhe kula gecak perang. Lha wong Temenggung sak mriku gedene omongane kok atos. Yen Kula sinaosa kula sepuh nek kula musuh Temenggung Prabasmi gedene sak mriku mboten ngantos detikan. menika mboten musahipun Bapak. Prajurit. Siapa yang bedomo ini tensak gatan prajurit kang jago-jago. Balik turun Demak. Yer Apa? monggo dipun pirsani tandangipun prajurit Penaruan. Sang Demak. Monggo.